Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Makrifat tanpa syariat nika sesat. Syariat tanpa makrifat pinterin maca nggih menika jenengan pun semerap. Niki enten tiyang ingkang tanglet saaken. Tiyange estri ngaos ten pundi-pundi sampai mboten gadah ketenangan diri terose. Tanglet ten kula kengken ngaos, kula kengken mriki mboten purun gengsi. Krana titele ageng tiyange pinter termasuk nggih pun ngaos ten pundi-pundi mboten ngertos. Niki mangke kula ucapten mriki kersane tiyange ningali menawi lek ancene ningali ten YouTube nggih mboten napa-napa. Lah niku nggih. Tiang niki tanglet enten seorang perempuan sing ibadah tekun. Terus tiange wayu ngoten. Nah niku nggih, saat kepanggih seorang ulama yang dianggap beliau seorang waliullah, ingin dia berjumpa, ingin dia salaman. Bertamu ke rumahnya. Tamu-tamunya semua disalami oleh waliullah niku wau, cuma dia yang tidak disalami. Nah niku nggih, moko enten niki wau ditangletaken kula. Nggih. Tiyang menika lek umume tingkatan syariat kasmaranipun dhateng Allah, dhateng datuwah menika lek nggadahi yatra saged ten Mekah mriku. Lah niku nggih, enten mriku ndonga, enten mriku nyekel Ka'bah. Lah Ka'bah niku kan jelas dugi waktu. Dugi watu. Lah niku kasmarane dhateng Allah tingkatan syariat dilepaskan ten mriku rangkul sampai nggih ngoten mriku. Sampai sing jaga namine polisi niku nggih beto kados nggih sorban kados gebuk menika. Mboten angsal sirik-sirik terus ngoten. Lah niku nggih. Nggih kula jawab bab sak temenane niki yang ingkang tanglet niku wau ngesakaken ngaos ten pundi-pundi mboten ngerti. Lah niku tingkatan syariat, tingkatan hakikat, tingkatan makrifatullah. Lah meniku sing sulit. Enten salah setunggal nggih jamaah kados ngeten-ngeten niki. Tiange salah setunggale jamaah niku estri kasmaran dhateng Allah. Niku sulit. Mboten saged dingerteni tapi niki enten ilmune makrifatullah. Saat kados kol khiyam ngeten niki, saat nggih ceramah ngeten niku langsung dhek niku tangi nyedheki dhateng tiyang ingkang dianggap gurune waliullah niku langsung dipeluk, langsung diciumi. Nah niku nggih. Diciumi. Secara syariat niku mboten angsal. Tapi tiyang ingkang makrifat sing pun jelas waline Allah, pun jelas saged mendel sak mendel-mendele nggih pasrah nggih diam. Niku dilampiasaken ten salah setunggale jamaah estri saking kasmarane dhateng datuwa sampai moroten gurune niku wau sampai diciumi sampai kados ngoten. Sampai kupluke nggih lugur napa-napa sorbane mboten karu-karuan. Lah niku moko meniki mboten umum. Lah niku kasmaranipun tiyang lek pun makrifat tuwuh kados ngoten. Lah napa? Lah walaupun seorang waliullah niku wau dipeluki nggih terus sing wayu kados ngoten niku wau nggih mboten katut manfaat mboten katut nafsune. Niku nggih atos-atos panjenengan. Dadi lek mboten ngerti pun usah menilai sing yok napa-napa. Niku wau. Lah niku wau nggih ngoten. Tiyang sing estri niku wau salaman dateng waliullah mboten purun krana napa? Kuwatir kedadosan ten muka umum sing kados ngoten niku. Niku mboten polahe napa mboten. Krana lek pun saling menduduki makom sing namine makom mahabbah nika
saling merindukan, saling nggih memerhatikan. Nek mboten ngerti ilmune nggih lewat. Polahe lawan jenis menika, maka menika seorang waliullah perempuan niku jarang. Mboten nenten wis katakan mboten wonten tapi wonten mangke kula jelasaken. Lah niku nggih. Krana napa seorang waliullah niki wis nafsune wis mboten wonten. Terkadang nggih nika lek sekait belajar-belajar pun diparingi ilmune kados ngoten menika nggih mboten ngerti sehingga Allah sampai menurunkan ujian berkali-kali. Lah niku nggih syariate umum yang kasmaran kepada datuwah menika dilampiasaken ten Ka'bah menika ngerangkul-ngerangkul kados ngoten yang makrifatuwah nggih niku wau digerakaken dhateng Allah sampai kados ngoten meniku wau. Tapi nggih mboten sing kados umum. Kok didalil niki didamel oh iku kasmaran ning aku ya kasmaran iku atas perintah Allah sampai entek muridé 10. Wah, bahaya nggih. Ya niki mboten ngoten sakjene niku nggih niku wau wis. Dalil-dalilipun Allah didamel bahwa nafsune menika, tapi lek sing niki kula paringi ilmune mboten. Biang ma'rifatullah meniku meniti cinta nang Allah, mongko menika panjenengan dikengken pados guru ingkang ngalami. Dados mboten sing kejadian sampai aneh-aneh menika. Lah niku, lah tiyang umum ya napa? Sampai mboten fungsi nafsune menika. Lah niku nggih diparingi krana dikire pun sekujur tubuh senajan sanes wali Islami saged sekujur tubuh. Niku mboten semrap ilmune sampai bingung kula ingkang nyanjangi lek ibadah sing sak temenane kudu ngene kudu ngono. Akhire enggak ada istiqomah dilampahi. Lah niku dikire pun sekujur tubuh hingga mboten fungsi nafsune. Ngumpuli sunah Rasul bojoe dhewe mboten berfungsi. Mboten berfungsi. Lah niku akhire nggih tangleten kula mriki. Lho Mas Irul, aku kumpul bojoku kok aku gak fungsi blas kok ngene-ngene bojoku sampai ngamuk. Lah niku mboten tiyang setunggal. Tiyang tiga. Oh ya meneh rinio. Wong telu sing ngalami kaya ngene meneh takai ilmu sak benere. Nggih termasuk enten mriki salah setunggalih tiyange tapi kula mboten nyebut ngapunten. Nggih Mas Sulis nggih. Nggih kula sebut mawon wis. Nggih Mas Sulis nggih. Mas Sulis Pak Har kalian Mas Rosat. Mas Rosat sampai oleh ilmu ngeten iki sakniki ninggalaken jamaah ngeten mek krana isin terus sing nyampekno gak bertitel. Sing nyampekno nggih ngene tapi nggih pun ngerti nggih Mas Rosat nggih. Nah niku krana napa dilampahi napa ingkang kula sanjang niku sanes ilmu kula ilmune Allah sak sesungguhne dikire pun sekujur tubuh mboten trami asal mek ngoten tok mawon. Lah niku mboten sak lawase kados ngoten. Niku dididik dateng Allah. Bahwa kenikmatan yang dikatakan surga dunia itu ada. Nggih, kalah dengan zikirnya. Sehingga mau melaksanakan sunah Rasul mboten difungsikan oleh Allah aurate. Secara mboten semrap ilmune nggih bingung. Wis diulet-ulet kabeh ning bojone mboten fungsi. Akhirnya nggih kula paringi semrap bahwa Islami pun panjenengan mung boten sekedar agama Mas Rosat, Mas Sulis, Pak Har. Islam panjenengan pun memasuki sekujur tubuhipun panjenengan sehingga panjenengan boten diparingi fungsi aurat niku wau. Niku boten sak teruse ngoten. Lah niku nggih suatu saat nggih ngoten. Nggih diparingi ingkang surga donya sak temenane nggih saged menikmati menika. Mung niku sekedar mawon. Kersane ngerti ilmune bahwa ada yang lebih utama ciptaan Allah yang dirahasiakan oleh Allah surga donya, surga akhirat didadosaken setunggal mongko dadi yuga sing sak benere iso manfaat ten donya kalian ten akhirat nggih.
niku wau elmune niki ingkang tiyang tanglet bab tiyang kasmaran dateng datuwuh lek syariat nggih niku wau kula paringi elmune biasa dilampiasaken ten Ka'bah mriku sampai umroh sampai naik haji. Kalau ten makrifat ten hakikat tuwuh biasa nggih niku wau. Tapi nggih mboten usah didamel-damel mangke nggih kuatos sing nafsu lintu-lintune nika ikut-ikutan. Lah ngoten nggih. Dados niki wau lek tiyang makrifat tuwuh niku menawi panjenengan semerap iku jarine wali iku jarine ngene ana jamake ngambungi menengae. Nah niku terjadi ten muka umum. Muga-muga mboten kados ngoten, tetep mawon kita berpegangan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.